khusus menghormati wong tebelah kabe Mama Luna, Mama Ulis, Mama Bekel, kanggo ibu-ibu sing wonten nang dapur dupai dalan. Sihur, sihur, papa ibu mangga tawur. Sihur, sihur, ijo abang pada mau. Mimi ayo, kanggo Mimi Apik, bos galon mantan majikan. Dede Yogi yang punya Millennium Tangerang, kanggo yang punya Devlin motor, bos yang punya Jakarta Aiden. Padang rimbun jagat udan angin pengantin tangine pratin. Mimi ayun merengengengi kaya jarang mundur omong mudun sing kasu kesuwun. Mimi ayun pokon joget dingin nambah kema kita berdua anoroya. Ayo kesuwun Mimi Ayun. Ahe buat yang punya RS Studio Production, Kang Ajo CS, Kang Gunok Neri Bosongkong, Mimi Epika, Mimi Bilal, Dupai Dalan, Mimi Bilal. Masih kayak batur kita, masih langsing. Dalam nok neri, bosongkong, bosongkong. Bapak camat siapa nok? Nok Nani. Sarungnya plekat. Nok Nani. Mama Epika. Nok Ani. Mama Epika, nok Ani, nok Ani. Tiba rendeng padang ringku jaga udan angin nok ani tangine prati merengengenge daya nok ani bosongkom bos Taiwan sayang nok ani bos Taiwan nok ani sing ana ning Taiwan. Mimi bilang ta Mimi Epika nok ani sing duwe Taiwan nok ani sing araning Taiwan kesuwun nok ani bos Taiwan toba sing duwe Devlin motor Aa Samsudin majikan nom ya kanggo Aidan yang punya Jakarta. Mimi Ayun sing duwe lagu bos Entok bos Meri. Bos Taiwan, nok ani maning bos Taiwan, nok ani yang ana ning Taiwan. Sebelah kene mi, nok ani sing ana ning Taiwan, nok ani. Bapak camat sarunge plekat, bapak lebih. Pada ringkuh
dan angin pengantin tangine prati merengeng. Nok Ani sing ana ning Taiwan, Nok Ani sing ana ning Taiwan, Nok Ani lekap leku tiba rendeng padang ringku jaga udan angin pengantin tangine prati Nok Ani merengenge. Ani bos Taiwan mong mudun sing kasung.